Iya. Bareng merek Gucci. Yo. Pak Yanto. Oe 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 oe. Ayo Gus. Apa sing ora kedanan? Oe oe Nayawan. Sayangi anak loro wis rondo kowe jaga kembang desa apa bisa keturunan ngomong putra urip bebarengan Rino wengi mung tansah elingan. Kedanan sapa? Alhamdulillah. Ini sinten lho Pak Yanto? Ini kula kalih sinten? Anjir, wong HN wis rong panci barang kok Mbak Lah Siti piye? kok. Nggih. Gunung Kidul niku nggih ngeten iki, Pak. Nggih. Kula nggih asli Gunung Kidul lho, Pak. Gunung Kidul. Kula Semin, Pak. Nggih. Semen perbatasan kali Pacitan kali Sragen, Pak. Kali lapangan, Pak, celake, Pak, kula nggih. Lah pas sampinge lapangan niku, nah, rodok wingkong. Nah, rodok nikung ngoten kok. Ngandhape gerdu, Pak. Nah, niku Nggih. ngen kula, Pak. Nggih, ngandhape gedhu sing nek tulisane pentul kaya anduk. Nah, Gitu. niku pas gen kula, Pak. Duh, Nggih. masyaallah Pak Yanto. Entek duite, Mas. Piye iki? Sida ora iki? Lah Pak Yanto lho iki Yo entek duite niku sesepuh iki. Chandra Pesona ya lanjut no kok Lah ya. yo tetep lanjut. Berkat beliau Oh, kita di dibalekke. sini. ya. Nah, Nggih. klontosi lho Pak niki. Ya, dinteni kok Mas. Aku dawuhe Pak Yanto entenono sik Ya, ya, ngono. ya. Nggih. Nggih, aduh ya Allah, Nuwun. matur nuwun lho Pak Yanto. Nggih. Tak rewangi Ayo. patigeni pamriye Asik, yo. Arep luluh Jos. atine aku ora bakal rapi mung sliramu sing tak anti Asik, Ade. Chandra Pesona. Saking pore, Bro. Gunung Kidul Mas. Saking pore. Mbak Siti, Dalam. aku iso nyanyi kedanan lho. Yo. Weh. Masuk. Sopo sing ora kedanan mripate blala-blala ngawe-awe aku karo so atiku
Lah seneng celake kula jenengan ya, Nggih. Pak. Ya Allah. Dek Siti, Dadah. beliau nanti lagune ada si kucing. Oh si kucing niki bablas Pak nggih, si kucing nggih siap. Nggih. Niki HN-e riyen lho Pak. Nggih. Nggih. Kayak mengke bablaske si kucing Pak nggih. Ya Nggih. Allah, nggih siap. Si Pajan. kucing, guys. Ya. Guys, si kucing, guys. Nggih. Ya. Tak rewangi Yo. patikani. Masih pamrih Oh. karep lula. Jos. Atine aku ora bakal rapi wong sliramu sing tak ati-ati. Pak Saijo mau bengi bos montang manting tanpa turu atiku tansah lisian amarga eling bubar sumanding mutiara dadane lancer kuning. Aduh mangkene rumangsaku teko karo milang-miling. Monggo beksan Pak Yanto, Pak Saijo. Awemu Pak Wartono tansah ngece masih kuat sing teko jebul Ayo. kondisikan pinggangnya ayo. Pak Saijo monggo. Dek mau bengi bos montang manting tanpa turu atiku tansah lisian amarga eling bubar sumanding mutiara dadane lancer Jos. kuning. Aduh mangkene rumangsaku teko karo milang-miling tak awemu tansah ngece sing teko jebul si kucing. Lagune napa Pak Wardono? Dek mau bengi bos montang manting Pak Saijo tanpa turu atiku tansah lisian amarga eling bubar sumanding mutiara dadane lancer kuning. Aduh mangkene Ayo, Pak, rumangsaku teko karo milang-miling tak awemu tansah ngece sing teko jebul Pak Saijo. Matur nuwun menika Pak Wardono ngersakaken dangdut. Nah, ayahnya dukung loh, Dek. Sesarengan kadang-kadang Chandra Pesona. Mas Alke joget wae lah. Oke siap. Dan iki Pak Yanto sing ngersake lho. Siap-siap. Matur nuwun Bapak. Oh.
Dedek Mel. Mengke eyang kagunge Dik temanten sunat ngesakne napa, gubuk Kakung? asmara. Gubuk asmara. Nggih. Nggih, mangke dipinangkani. Nggih, asmanipun Bapak Sukijo nggih. Saijo. Nggih. Apa? Ya tak sibukne. Ayo, make up ora keri to? Wedake. Urip ana. Ah, dipun bablasaken gubuk asmara Mas Tulus. Gubuk asmara, Nggih. Mas. Permintaan Eyang Kakung dari Dek Faiz. Nggih. Pak Saijo. Ayo, Nggih. sapa Mbah Kakung? Mbah Kakung. Urip ana Yo. Bapak Saijo. Bapak Saijo. Tindihipun sampun alhamdulillah berkah barokah. Damel jami saya. Bersama Dede Melani. Juga Mas Tepan. Oke, mantap, thank you. Ini Mas Kukan mang semangat banget begini terus loh Mas Kukan. Ditunggu ya atensi Semangat nih. banget loh. Bapak sama Ibu ditunggu lagunya apa? Jos.
napa Saking kampung. Saking kampung mriki. Nggih. Ompun teng Jakarta. Iya, maksudnya udah tinggal di sini. Iya, takutnya sapinya nggak ada yang ngasih ini, nggak ada yang ngasih makan. Jajal, jenengan angkat tinggi. Siti mawon. Catatan sajroning ati Bunda Saijo. Mohon izin. Nanti lagunya apa Bunda Saijo? Ketaman asmara, iya. Asik. Asik. Iki wek iki wek. Asik. Masih terbingkis Bapak Saijo. Bubuk kae nyimpen mati. Wiwit tembiyen omahku saiki. Bubuk kae kebak crita. Wayah wengi nganti kaget rino. Ae ae ae. Pak De niki kadose pendemen wayang ya Pak De. Nggih. Asmanipun Pak Bapak sinten niki? Bapak sinten? Bapak Teguh. Bapak Teguh. Oh, masih bersaudara Mbak sederek. Mel. Matur sembah nuwun. Pantesan mirip banget ya. Energik semuanya loh. Ketoke jenengan mengke nak sepuh kadose ngeten. Ya muga-muga wae isih sigra, isih energik kados beliau-beliau. Ya muga-muga wae semen duitku ya akeh kaya beliau-beliau iki ya, Mbak. Amin. Iya Mas ya tak dongake. Anje, monggo. Catatan Yuk. Pak Saijo.
nakal banget loh. Iki dinggo nyenengke ngramekne gaengke nggone cucunda tercinta lah Kak, Dik. jenengan niku lho, mun kula enteni nang prapatan. Pokoknya wis santai wis diridhoi sama beliau Ibunda Saijo. Nggih, ya Allah. Mengke kencan to, Pak nggih. Nggih, ampun mlenjani meneh Anjing. jenengan niku lho. Tambahi sik. Waduh. Kuwi ngete nggo glundung kendang iki. Pak Tego, Pak Tego. Ayo. Oh, perahu layar Siap. siap. Aduh. Siap. Ada pasangan duet loh Mbak Siti. Apa? Pasangan duet ada loh. Apa? Ini Siapa? Pak War. Monggo duet, Pak. Pak War. Duh, iki yo pacarku bingung aku, Masya Allah. Lali janjine, lali lirike aku. Lali lirik, mboten napa-napa. Niku HP kata Pak Wardono, iki yo pacarku, aduh kok akeh men pacarku dina iki ya Allah, bingung aku. Awakmu pacare sing kepiro ya? Iki pacarku lho, Gus. Wis ora apa-apa ikhlas aku. Ora apa-apa santai. Monggo Pak Wardono. Oh, Mas, golek lirike. Lirike. Cepat. Mas Gendir, Angkatno sik. cepat. Ora apa lirike, Nggih. ora ngerti nadane. Oh nggih, mboten napa-napa, Ora Pak. ngerti jengkoke. Sing penting pelumas ya, Pak. Nggih. Lho, apa kuwi? Pelicin janjane monggo, Pak. Janjane kowe ning ngendi? Gelagatku sajaku priyani. Atiku sucana Pak Wardono kencan karo penyanyi liya. Pak Tego monggo, Pak Tego. bablaske perahu layar. Perahu layar. Lah kok janjine sampai lali lho, Mas. Lah nggih lho, niki lho kula dihapusi terus ya Pak Wardono. Janji terus ya. Ya ngono ya mene kok nggur dihapusi. Aku ki kapusan terus karo wong lanang. Soalnya wajahmu ki wajah lugu, lugu Kula banget. lugu lho, Pak. Lugu, Pak. Lugu Gampang banget. dihapusi. Nggih. Kula Lah niki wong bedane mata uang itu nggak bisa, cuma dibedakan warnanya, Pak. Nak abang kuwi gede, nak ijo rada setengah ngoten iki. Ini mata uang nggak tahu, Pak. Mata nggak tahu. Nilainya nggak tahu. Aku wonge polos. Oh, sari-sarine bocah, polos kayak putih. Polos lho, Pak. Polos putih ngantek kaya sapi. Ayo. Polos Ya polos-polos. Pak, polos saestu. Perahu layar, Mas. Nggih. Janjane kowe ning
Biyen, Pak. Ibu Saijo. Saijo. Ibu Saijo monggo. Ayo, Biyen. Dek. Monggo. Ibu. Ini Bunda Saijo. Ini ibu guru. Ya. Ibu Saijo ini. Ini ibu Saijo. Oh iya ya. Nyawere sing teratur. Yo kantoning disi kembira. Lerap-lerap ayune segoro. Angian numpak prau layar. Ing dina Minggu bali wisata. Ora jamu-jamu karo mesem ngilangake rasa jebul sore piting kelapa katon awe-awe rayogane becik bali wae sesuk-esuk tumangan nyambut gawe dimaafkan untuk kali ini. Ayo Mbak Kun, ayo joget. Joneng dhisik kepiro, lerap-lerap payune segoro. Antrian numpak prau layar, ing dina Minggu bali wisata. Alon raune wis tenang,
dari Citerep ini mohon maaf duduknya sebelah mana ya? Bapak keluarga Citerep yang mana? Oh, yang itu, Mana? yang itu. Oh, yang ini. Boleh, boleh. Tetanggaku Oh, Mbak ya Siti tuh, Allah. Mbak. Sini, Ya, sini, tetanggaku sini. itu. Sini, Gus. Ya. Ya, sini Gus, sini. Yang mana keluarga Citerep boleh saya kenalan, Ibu? Oke. Yang mana? Citerep. Pak Haji nih. Oh iya, kali Pak Haji sinten? Pak Demardi. Kenal no Pak Deku iki. Oh ini Pak, oh sing sampean critakne wau nggih Pak Haji. Bude Yuli. Alhamdulillah. Alhamdulillah kepanggihan mriki. Menika Citerep Iya, iki? heeh. Oh bukan Citerep, aku sok kenal banget. Nggih. Oh tuan rumah, nggih. Hanya berdua ini keluarga Citerep. Oh yang ini, nggih. Citerepnya sebelah mana, Bu? Yang mana? Oh Keranggan. Yang Saya mana, Puspa bosnya yang Negara, mana? saya. Yang mana Pak? Bosnya yang mana? Ibu jauh banget mesti nyebrang ke sana. Tapi kalau silaturahmi ya nggak apa-apa kok yang ya. mana? Yang mana? Nambah pas Yang mana? sederean. Yang mana? Pak siapa namanya? Beliau nanti minta rujak jeruk kalau nggak salah. Oh gitu. Ya. Pak, saya takut Oke. nyebrang. Gandengin. Pak. Ada. Ya Allah Pak, jauh amat. Ini Oke. bosnya. Ini bos. Iya, oh Pak siapa? Pak siapa? Pak siapa Pak? Pak? Pak siapa? Saya ngendiko iki omku lho iki wajan luar biasa. Pak Sriono. Oh iya. Oh ini yang suka rogo-rogo. Ya Allah. Gimana saya? Mau. Rene. Aku ra penak, aku ya ndang sampean. Iya. Nah. Bapak, makasih. Mau minta lagu apa Bapak? Oh monggo, aduh. Ya ini Iya, tipe iya. ngene iki sing aku seneng Mas. Bukan lagi. Iya. Beliau tuh senengnya sing klasikan no. Iyalah, bagus. Bapak sering-sering ya, rezekinya banyak. Biasanya Amin. bapak ki nek plontos ngono ki rezekine akeh lho, Mas. Sumpah. Besok Ayo. bojoku tak kon melontos Kok harapan. ya palmen lho ya Allah. Tenan no. Bapak jangan Monggo, mau Pak. kalah. Pak, mau kemana? Ah, Ayo kalau dirampungnya rapopo no, ayo no. urip ono. Yo. Ah. Asik yo. Citerep digoyang. Pak Wardono sembah dulu Pak Wardono nggih. Asik. Ayo yo. Juga terima buat Bapak komandan-komandan kita Mbak Sinti, Mbak Teki, Pak Agung dan juga dari Kapolsek tentunya. Pak Babin Kamtibnas.
Yanto itu harga mati kalau Pak Yanto. Aduh, saya kalau sama Pak Yanto tuh nggak enakan Pak. Iya, iya. Saya biasanya ambil sendiri. Cucuk lampanya ini Pak Wardono loh ini. Enggak enak. Saya tuh Pak Yanto bilang sendiri Pak, ambil di kamar katanya. Ya Allah. Asik. Ini saking wis nganggep kaya adik dhewe masalahe. Aku karo Pak Nggih. Yanto ki wis wis kaya ngeten, adin. wis ngeten. Soulmate. Oh, boleh Pak. Nggih. Ampun rekening Pak lah mengke sing mu nabuh kali MC-ne nggih mboten asal gelepretan no Pak ya. Lanjutke napa Nggih. niki Pak? Lanjutke napa Pak Yanto? Oh Nggih, manis, manis siap. Mas. Nanti yang punya rujak jeruk dipun tenggo sauntawe. Urip ono Keranggan. kutha gedhe kowe Manis. Pak Yanto badhe duwe iki ambak monggo Pak Yanto. Mriki. Siap.
Nah. Rasane mandek neng gulu yo wong bagus kembange jiwa ragaku asik yo aja gawe bingung rasane pikirku godhong tela iso kena tak gotondo sing tak rasa ning jero dodo pangesmu guyumu lan nesemu rena wengi sing gawe kangene atiku tak lali malah saya malelo tak edani malah katon ing mata lila janjane aku wis lila nadyan batinku tansah keronto-ronto saben lingsir wangi kaya mapan turu samu sing gawe bingung atiku Chandra Pesona Sakempore bro yo yo Pak Saijo, monggo Pak Saijo. Ayo. Nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mangget neng gulu ragaku aja gawe bingung rasane pikirku godhong tela bisa kena tak gotombo sing tak rasa ning jero dodo pangesmu esemu lan guyumu ana wengi sing gawe kangene atiku wis tak lali-lali malah saya malelo tak edani malah katon ing mata lila janjane aku wis lila nadyan batinku tansah ronto-ronto saben lingsir wangi kaya mapan turu samu sing gawe bingung atiku sampun ngaturaken menika kangen semu saking keluarga besar
Chandra Pesona. Chandra Pesona. WA-ane yang ngerti ya, ya Pelsa ya. Ah,